Wah, kesel. Lak coba. Mas ngono ra iso to? Oh, ra iso. Ya apa? Tes CPNS-mu iki mang lho. Terus apa ora? Wah, lek koyo iki iso lah. Kok koyoke sih? Lah aku inget diajari mbek Guplo jawabane. Tapi koyoke siji aku sing ragu-ragu. Apa iku pertanyaane? Pertanyaane, wong lanang duwe bojo loro, jenenge apa? Poligami. Wis cocok bener berarti. Lek sebalike, wong wedok duwe bojo loro. Poliandri lah. Oh, bener. Alhamdulillah. Lolos berarti. Lolos mudah-mudahan. Lah, lek wong lanang duwe bojo siji jenenge? Monogami ku. Wah, lah iku. Lah aku iki diajari Guplo. Jawabane monoton. Wah, ndi kare guplo tak antemane kene. Sik, tak golani guplo, yo. Ya. Entar